Lamun sekar sironi ni anggrek wulan putih memblak sawiji tan no cacate mangambar harum gandanyo temah karya hasmara apa pinasti awakku gandeng kunca lan mas ro panjenengan karo tata-tata langgam Nggih. Kunjuk sagung keluarga ageng saking Pereng Wetan. Nggih, Pak. Kawiwitan bapa sepuh ingkang kala wau ngandika pasrah. Nggih. Sedaya kemawon tanpa sinebat asmanipun dipun sun kersa paring pangestu kalan temanten srana poto sareng. Nggih, sumangga. Heeh, wonten sampun keluarga ageng. Nggih, Mak. Nggih, keluarga saking Pereng Wetan Prambanan sumangga paring pangestu nyarengi ajeng Elida ngaturaken lagon. Langgame Tresna Suci mawon nggih, Pak. Tresna Suci. Ha nggih, heeh. Wong bagus aja mlawu. Ati tansah kembarang. Pepotone dadi ilang, yen tak bebas terus kedarep. Sarung jagung sak upama wae karet maklongane maragon pancen abot lawan brata tansah eling priya kasesya kalet neng dereci ngaralen tuwa pinggir kali jalari janjimu wingi terus taati siang pantara rati wengi sepi dadi saksi latu metes kaya banyu mili panyuwunku marang Gusti muga ndika manggih tresna suci. Tresna Suci langgam kinarap slendro pathet sanga dening sekar langit campur sari. Ingkang kepareng ngaturaken ajeng Elida Suryandari. Nyarengi sagung keluarga ageng saking Paring Wetan, Desa Pereng, Kecamatan Prambanan. Kasdu paring pangestu kelan temanten sarana tedhak gambar pinilih monggo pepilih. Lolo sinandena. Wong bagus aja mlawon, ati bingung mung tansah antara. Monggo diajeng lenggah malih. Sowanipun Sekar Langit srana ingkang pareng ngaturaken Ajeng Elida Suryandari. Langgam tresna suci linajeng lagon pujiku ginarap slendro sanga. Ngambali atur wonten aswandika para tamu linangkung ingkang ngersakaken sowanipun Sekar Langit saestu krana winatesing samukawis saking Adimas Suparmanto sakulawarga saking Dukuh Kembang Sari, Desa Mriyan, Kecamatan Taman Sari, Kabupaten Boyolali, tartamtu mboten saged nuju prana ing ngarsa andika para tamu sadarung kanthi andhapasoring manah kulawarga Sekar Langit lumantar kula nyuwun hagenging pangaksama. Nderekaken sagung para tamu linangkung kulawarga ageng saking Pereng Wetan ingkang kasdu paring pangestu kalian temanten srana tedhak gambar pinilih mangka pepeling utawi foto sareng. Kanthi mardika panjenengan sakulawarga ageng saking Pereng Wetan panci tanpa sinebat asmanipun setunggal mbaka satunggal parandene panyuwun saking Bapak Sukino Ibu Susaini panjenengan kersa paring pangestu sedaya. Para tamu nderekaken panjenengan paring pangestu kalian temanten Sekar Langit nedya sowan candhakipun ingkang kepareng ngaturaken nggih panjenenganipun Ajeng Atika Sindu